Hum ilahi ngawi kena mastu purnama sidam ngawi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawe sisaning bisono sono sinaulang wilopo restu masil stantun lampaing budo sinantur tutur katelo tulo tulat mering labden waradyo winursita ngumpama paramenes koro karena gyotu mieng jaman purwo Winusuda trengkang dinomodomo pinardi tameng laloto mangkyo tekap wasanane gupito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo Barmo panggung sang murweng koto Purwakaning carita linarik rututing basa dongeng kuno musrasa linaras saya karaos Mulasari rohang rasa ani ruing diri rasa rumangsa rumangsan lir jalma kilukaca jarweh Gusti aku cahing carita lo becik wis gumelar jroning pakliran ya kang sejati hampir sani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika kinurba kudrat ingkang kawasa sarirati angetri bawana para ing tenging dosina gilir gumanti tanpa gembo teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Daruku lantang artu mangkar ke sinirambuh Jawa pating krembyah dadi padhang ing kutu-kutu alang atoga Purana yang Brontoyo dadi branaan kang tanpa wicalan Jalu manungsa tinitah priya wanita sponto-ponto anut golonganing bangsa dewi-dewi Gara-gara pundhita ingkang kawadita Sapurwa eka marang sawiji adile nuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dawa ingkang sinunggahing Pratiwi kinasunganing akasa kinapiting samudra. Raja Samyanggana raras nanging datan kadya ingkang genuping dalu samangke. Yekti ingkang sinebat gumlaring negari Ngamarta ya negari Indraprastha ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Kapatesta kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih negari 1000 tan jangkep sadosa Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi Gemah ripah loh Jawa Kerta Tata Turaharja tur dasar para kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tu negari Indraprastha kena winasta negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane Mula datan nama mokal lamun nganguwung tejane ngambar arumpun taping nagri lah Sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakawati Yakti aja juluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darmakusuma Darmawangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Satru Nalika ingkang berbudi pawelaksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci. Angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning negari. Tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha. Anggung hangosi dhateng asanes. Jumeneng ing sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ngering praja. Kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggung nadyan saratri tanana pedhote nuju risa juga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata kadhep dening para kadang ngaglah yayah prayit mengke tuhu menika pisanipun satriya ing Jodipati kekasih Raden Werkudara dene ingkang lenggah mabukuh amarga rumuka lir kon Jembantala tu menika piswanipun sang pamadya satriya ing Madukara
kekasih Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Raden Permadi. Datan kantun piswanipun satriya kembar kemanikan niki Raden Nakula saha Raden Sedewa. Dereng kang pinangka tetinding para wadya kasambet piswanipun para mantri, bupati, nayakaning praja ambar blabar panjaya samudra datanpa tepi maneka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Nalika semanten kagiat kadara wekasan nampi rawuhnya ingkang raka nata Mandura Prabu Baladewa, ya Prabu Balarama kepareng lenggah jajar lan sang nata pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas maraning ndri ingkang dereng kawedharing lisan.
tinon ning wase akan busana maneka arna Sepak puspiteng udyono yang pancerah sarwara ranggeng maneh narawata ana Obro prabanyo kang sumirat kenyaring deca leroki laci sireng dade wimbo kekondong bre ingin kati uping samirono pondro sabaran mangambar kungas ngepeki madyaning pasyakan tandya Duh, Iwang Murbingrat mugi ambabarna pepajar. Duh, jimat pepunden kula ing madya pada prapteng delahan. Koko Prabu ing Mandura. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi. Kepareng paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu jagat dewa Bathara. Yai, nggih. Sangalangkung kecadhong kanthi asta kekalih kawontenaken wonten ing Pranaja kacancanging puncak ing weni. Paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanto Mandura. Lan inggih pamujinipun Yai Punta kasambuh
Pengayomaning Hyang Agung lulus Raharja praptanipun ingkang Raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang Raka sayogi katur wonten ngersane Yai Samyaji. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Koko Prabu sangit kula pundi saengga jimat paripih samangke mugi kaskecakno anggen pinarak lenggah Koko Prabu. Nggih Yai nggih. Sampun boten kirang prayogi. Wah. Baladewa kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersane Baladewa kakangku. Kadhahipun Kakang Yai Werkudara ngaturake pangabekti banget dak tampa karya bombong penggalihipun Kakang. Pasturipun Kakang wae tumrap marang Si Adi Werkudara. Yo. Tak pundi dadi jimat. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadhahipun Kakang Dimas Jaraka banget dak tampa andhayanana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae geage tampanana Yai. Nuwun kapundi wonten ing mestaka mugi ndadosna jimat paripih. Nadyan ingkang rai kembar rawuh paduka Koko Prabu ing Mandura ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis tak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu jimat pepundhen kula. Bingahing manah persasat kadidene kejugrukan wukir sari klebaning samudra madu. Inggih awit rawuhipun jeng Koko Prabu. Krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentosi kumambanging Sila Kresna sileming baeta gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedet liwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula. Biar padang trawangan raos sing manah kula pepindhanipun kadidene lumampahing wanci panglong kepapak obor 1000. Krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged minangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang mekaten Koko Prabu saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu ing Mandura sanget kula pondhongi mangersa Koko Prabu ing Mandura jagat dewa penara. Yai diagung pangaksaminipun Yai Prabu dene semuran datanggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadong dawuh Yai wonten wigatos ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang dadosken duh kita ninggalih Yai mbok bilih saged kawedharing kathah. Soe lajeng kula aturi mbabaraken ingkang Raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Yai Prabu ing Amarta. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngas kadanyo maweh raras retnaning giya
Koko Prabu ingkang dadosaken pepetenging manah kula prasasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun sawetawis trimadya candra etang kalenggahan menika negari Ngamarta kados dene nampi wolakipun Jawata awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggahan menika prasasat remeng remu sorotipun kados layu Koko Prabu. Negari Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kondang nanging samenika malah kebak ing reh priatinan penandang. Kejawi ketaman pagebluk mayangkara nanging ugi kathah prahara ingkang nuwuhaken mapinten-pinten bebanten inggih kurban bondo donya inggih nyawa. Satemah para kawula pating jerit reyungan. Menika ingkang sepisan ingkang kaping kalih wonten lelampahan kados mekaten Koko Prabu ing Ndarawati inggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pinangka dados pengesuhipun utawi kusiripun para kadang Pandhawa malah sampun sawetawis wanci boten rawuh ing negari Ngamarta. Semanten ugi Kakang Sumarbadranaya ingkang ugi pinangka dados pamomong para kadang Pandhawa sampun sawetawis wedal ugi boten seba caos Koko Prabu. Inggih perkawis menika ingkang sanget dadosaken jibeg bebek ing manah kula. Pramila Koko Prabu rening sawetawis wanci Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng kepareng rawuh saking panginten kula inggih namung paduka Koko Prabu Mandura ingkang kula anggep pinangka dados wakilipun Koko Prabu Kresna ingkang mekaten kepareng oparing sabda tumrih dados pajaring lelampahan menika Koko Prabu ing Mandura. Jagat mangestu wayah Brara jagat. Sabdanipun Nyai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca. Nanging Nyai tumrap kula menika malah kepasan yudha katujuh kinu. Tegesipun kaleresan menapa daruranipun mekaten Koko Prabu. Inggih krana Yai Prabu Puntakala wau ngendika bilih sampun sawetawis wanci Yai Prabu Kresna malah dereng rawuh wonten negari Ngamarta. Lah sejatosipun prapanipun ingkang raka ing Mandura menika malah ugi badhe wewarta dhateng paduka Yai badhe paring kabar babagan menapa Koko Prabu. Lho, menapa Yai Prabu dereng pirsa? Rikalenggahan menika Yai Kresna sawetawis wonten pundi? Inggih dereng Koko Prabu. Lah menika kula caosi prisa Kyai. Bilih sampun sawetawis wanci Yai Kresna samenika malah mapan utawi lenggah wonten Karangka Dempel. Pramila boten nama mokal menawi Yai Kresna dereng saged rawuh wonten negari Ngamarta. Kalebet Kakang Semar inggih boten seba caos. Krana inggih nembe kedayowan Yai Kresna niku lan mbok menawi Yai Kresna wonten Karangka Dempel menika namung badhe nyengkuyung dhateng gegayoanipun Semar. Satemah Yai Kresna klebian lan lirwa dhateng jejibahanipun minangka dados pengayoman lan kusiripun putra para kadang Pandhawa. Menika Yai. Lah menapa Yai Punta dereng prisa utawi mboten dipun tarosi bab gegayoanipun Kakang Semar? Inggih dereng Koko Prabu. Kakang Semar gadah gegayuhan menapa? Wah lah dalah Yai. Kakang Semar ing rikalenggahan menika gadah gegayuhan badhe bangun kayangan. Pramila lajeng dipun sengkuyung kalian Kresna menika. Wah, Baladewa kakangku.
kepareng aku sumlatur yo Dimas Werkudara napa aku tak takon Semar kok bakal bangun kayangan kuwi sing mbok karepke kepiye lah ya kuwi pun kakang dhewe ya gumun nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan Semar kok malah bangun kayangan ki mengko karep sing kepiye umpama to bangun kayangan banjur kayangan ngendi sing bakal dibangun merga kayangan kuwi werna-werna moko kayangan kuwi papane para dewa tur manggone ya ora ana ning Marcapada umpamane Semar bakal bangun kayangan yen manut wawasane Baladewa kakangku wah kuwi bener apa salah lho berkat pakartine Semar kuwi mau genah yen to luput kok Baladewa kakangku iso ngluputke dasare apa Werkudara pun kakang wis ngendika ing ngarep yen to kayangan kuwi papane para dewa tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe umpamane kayangan Suralaya ya kayangan Jonggreng Saloka kayangan Kaendran kayangan Nguntara Segara kayangan Suduk Pangudal-udal lan sak panunggalane mula yen Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe lupute nggon ngendi lupute merga Semar wani nyahak wewenange ratu ning para dewa ing kayangan ya kowe pukulun Bathara Guru dadi umpama bangun kudune sing menang bangun ya pukulun Bathara Guru nek tumrapaku perkara iki ditelusur luwih dhisik aja grusah-grusu mundhak kesluru dalan buntu lan aja nganti awake dhewe malah dadi glora-kleru karo Semar ya nek sing dikarepke Semar bakal bangun kayangan kuwi kaya sing dikarepke Baladewa kakangku lah nek dudu kepiye mula perkara iki awake dhewe kudu pratitis lan yen pancen ancas lan gegayuhane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan agung wah awake dhewe kudu sabiyantu lho lah kok malah arep dibantu kuwi kepiye to Semar bakal bangun kayangan kuwi genah yen luput lah kok malah arep tok bantu kuwi kepiye durung karuan luput wong kuwi aja gampang nibake cubriya kudu ditelusur ditaliti dhisik nek pancen Semar ancase becik kudu dibantu sakutuhe ya sakarepmu mengko dibuktekke wae mengko dibuktekke Yai Punta Koko Prabu kados pundi sampun babakan Semar badhe mbangun kayangan mangke dipun rembak malih lah samenika ngrembak babakan negari Ngamarta ingkang kados kenging molak utawi nandhang pagebluk inggih cumadung dawuh kados pundi Koko Prabu Yai kula menika kadang sepuh dasaripun kula inggih pun tuwa wong tuwa menika kedah saged kangge gondelan ampun ngantos mrucut saking tembung tutur uwur lan sembur pramila senajan kucem-kucem dipun rawuhi mrica kecut sauni-unine kula badhe matur mbok menawi dados rana amberat gebluk ingkang nimbrung ing negari Ngamarta Yai Punta inggih Koko Prabu keparenga paring dawuh Yai wontenipun ruhara prahara kang lan kawontenan ingkang kebak kengken prihatin ingkang tumempu ing negari Ngamarta menika yen saking wawasan kula menika sejatosipun mujudaken pepenget utawi pepeling saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dhateng para warga ing Ngamarta utaminipun para Pandhawa supados purun awas diri lan dandani dhateng pakarti nuwun sewu Yai nuwun sewu kula mangertos bilih warga agung negari Ngamarta menika kebangetan anggenipun dewa-dewaaken dhateng pusaka inggih menika Kyai Jimat Jamus Kalimasada payung tunggul naga lan tumbak Karawelang menika kesangeten nggone mundi-mundi nganti padha lali dhateng Panembah Jati ngiwakake nggone bekti marang Gusti merga padha nyembah kalian wujudipun pusaka ingkang dipun aji-aji kalian tiyang Ngamarta nyuwun pangapunten menika klentu klip lepat Yai lepat
lan dosa ingkang boten saged pikantuk pangapura saking Gusti menika. Menawi ngantos mlengos saking Panembah Jati lajeng nyembah kalian bangsane pusaka, bangsane kayu, watu menika dosa ageng. Lah pramila saking wawasan kula kangge nyirep reretu ingkang nimbrung ing negari Ngamarta, prayoginipun jimat kalimasa dalan pusaka sanesipun menika kedah dipun singkiraken. Menawi perlu dipun lebur utawi dipun larung kemawon, Yai. Wah, boleh Baladewa kakangku. Piye? Aku sumulatur meneh. Wis cetha lamun jimat Jamus Kalimasada kuwi paugraning praja dasaring negara lan pepageming bangsa. Yen nganti mengko para kawula didohke saka Kalimasada, apa ora banjur ngrusak marang rasa panunggal lan bubrake rasa kamanungsan. Kuwi Baladewa kakangku. Lah sing kleru ya mapan ana kene iki Werkudara. Gusti Pangeran kira ya wis paring wujuding Wedha Suci ingkang pinangka tuntunaning kajiwan jupuk lawan agama kang rinasuk. Yen pancen Pangeran wis paring pranatan lumantar Wedha Suci, ana ngapa kok menungsa gawe tatanan dhewe lumantar wujuding Jamus Kalimasada? Menungsa kuwi ora perlu gawe aturan. Krana pernatan sing wis digawe Gusti, menungsa kari nindakake perintah ngedohi marang cegah. Koko Prabu Mandura keparenga kula sumela atur. Ya, Arjuna kepiye? Warga agung negari Ngamarta menika boten namung dumados saking setunggal agama, nanging pinten-pinten kapitayan menawi namung ginakaken setunggal paugraning agami lan Wedha Suci, tartemtu niki badhe nuwuhaken daredah lan nuwuhaken bab-bab ingkang boten prayogi lan boten sami ngurmati dhateng bedaning agami kula wau Koko Prabu. Lah yen dibedake ngono kuwi mula ayo dipadhake pramila Yai Punta. Menawi pancen Pandhawa kepengin pedhot ingkang nglimputi negari Ngamarta menika enggal sumilak, srananipun pusaka Jamus Kalimasada, payung tunggul naga lan tumbak krawalang kedah dipun lebur, dipun larung mawa wangsul dhateng Panembah Jati lan tuntunaning Wedha Suci. Menika tentu badhe manggih tentrem lan boten badhe eneng-enengan, boten badhe sikut-sikutan kados mekaten mriku. Yai Prabu, sigra-sigra yen pramana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang katri gumulung mangrempak katri gumulung mangrempahing waja Garuda goloreh kakiri-kiri, Garuda goloreh kakiri-kiri kumregut makut mangajab. Oh wau to kadang-kadang pengantikanipun ingkang Rakanata Mandura Prabu Baladewa satemah karya legek jroning wardaya Sang Prabu Puntadewa. Nanging caritaning mriku anglenggahi kanyut pinangka wardu, kanyut wong angganten wardu wong akecoh nginangu durung abang ida dereng manjing pertala kasaru geger Paseban Jawi. Tu menika pisanipun utusan saking Karang Kadempel, Punakawan Petruk Ngantong Bolong saha Punakawan Bagong Miyak sagung para ingkang sumewa dadosaken horeg ing pasewakan. Kanca, ana dayuh. Ana dayuh apa? Ana. Walah lagi ngrungokke aku. Ana dayuh. Ayo minggir. Ya ana dayuh, jaluk dalan.
Sinongwati jagat kinari hamo mbak lumembak ombak ing samudra lumut hambak kanggeng awito denceng-dencengan nganti gawe oreken pasewakan jebul iki suwane Petruk padha kanthi raharja biswanira Petruk kanthong bolong nduk amit pasang kali mantap iki numpun lodoni dumaning tawang-tawang inggih awit mundi pangestunipun sesembahan kula sinuwun Prabu Punta lulus raharja swan kula mboten manggih alangan setunggal menapa sembah pabekti kula mugi kunjuk sinuwun Yaya Petruk wis ingsun tampa akarya bombong ing tias pangestuning sun wae tampanana inggih sanget anggen kula mundi dadosa jimat aku kok ora dibagekke ya Truk ya metu wae Kang kowe iki bak-baki ya nah aku nak ning kene iki wae Truk ya ning kono kuwi wae anteng wah Petruk slamet tekamu inggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng sowan kula bakti kula katur nggih Gus ya tak tampa Petruk esmusu mengko pengawak Bajra banjur ana wigati apa tumuli matura apa pancen sira diutus dening Kakang Semar inggih kepareng matur mbok bilih wonten lepat atur kula mangke nyuwun gunging pangaksami sinuwun ya ora dadi apa Petruk nggih matur nuwun waleh-waleh menapa sinuwun waleh-waleh menapa sowan kula menika jane dipun ngangken kalian Bapak Semar Bapak lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten piswanan niki mboten sebo caos teng negari Ngamarta merga Bapak niku jane sakniki nembe ngempalaken para kawula ing Karang Kadempel sumrambah dhateng para warga ing Ngamarta krana Bapak sakmenika kepengin badhe mbangun kayangan lah niku mongko sampun cetha bilih ingkang ngayomi para kawula Ngamarta menika paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Lah kalenggahan menika paduka sinuwun Punta sakadang Pandhawa katuran supados rawuh wonten ing Karang Kadempel nanging sinuwun Punta anggenipun rawuh supados ngasta kagungan dalem jimat Kalimasada pamrihipun menapa?
Supados para kawula niku enget dhateng dasaring praja eling kalian paugraning negara sabab Kalimasada ingkang kaperang dados gangsal. Inggih menika setunggal bab panembah nomor kalih menika apa ya? Ose. Bab rasa kamanungsan. Nggih napa mboten? Ya Petruk. Ingkang nomor 3 menika aduh. Lek ku maca ning omahmu apa ya? Manunggaling bangsa. Iki menapa mboten? Iya Petruk. Nomor 4 utawi nomor 5 menika waduh apa ya? Kawicaksanan. Lajeng ingkang nomor gangsal menika inggih Adilwarata. Lah menika kersanipun Bapak Semar mboten namung diapalke. Ning bener-bener dihayati lan diamalaken mungguing bebrayan gung. Sinuwun. Lan menapa to sebabipun negari Ngamarta menika kok ketaman tintrem lan prihatin, ketaman prahara kathah kawula ingkang boten rukun niku merga pun lali kalih jati diri bangsa ingkang nami jimat Kalimasada. Pramila mawantu-wantu panyuwun kula, para pepundhen kula Pandhawa katuran ninggal rawuh ingkang kadempel kanthi mundi jimat Kalimasada supados para kawula menika ayem tentrem jenjem. Krana yen para penggedhe utawi wakil rakyat kersa rawuh teng isor niku wong cilik niku padha marem. Estu niku. Makaten atur kula wonten lepat nyuwun pangapunten wasana. Mugi dadosa penggalian lan kula nyadong dawuh pangendikanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo Petruk. Nanging sing gedhe pangapuramu. Mestine sira wis uninga kalamun kalanggan iki. Pasyawakan agung Kurawan Koko Prabu ing Mandura. Moko katemben wae ngrembug babagan retu ingkang nempuh ing negara Ngamarta lan manut dawuh pangendikane Koko Prabu Baladewa. Ngamarta bisa sirep saka pageblug lamun para Pandhawa lan kawula Ngamarta gelem nyingkirake pusaka ya kuwi jimat Kalimasada tumbak Karawelang lan payung tunggul naga. Lamun pusaka katelu kuwi disingkirake bakal manggih ayem tentrem Petruk. Pusaka 3 disingkiraken. Lho, disingkiraken pripun? Disirnake. Mboten digadhekke mawon. Menawi digadhekke kula diparingi separo. Ora Petruk. Lho tegese berarti dibuang, dicali, dilebur, dilarung ngaten. Ya mengkono kuwi Petruk. Sing ngendika ngoten niku sinten? Koko Prabu Baladewa. Jane le ngendika ngoten niku duwe pikiran mboten to? Nuwun sewu lan nyuwun pangapunten mboten kok ateges jenenge wong niku bekti utawi nyembah dhateng pusaka niku mboten. Nanging menika ngurmati dhateng para leluhur kina. Para pahlawan ingkang sampun yasa wujudipun pusaka ingkang endahipun kados makaten lha kok gledhek petele kok mung ngarep dibuang niku nalare pripun jane niku. Gek le mikir iki kepiye ngono lho. Mongko Pandhawa niku riyen le golek ya rekoso lho. Niki punaka tandha sejarah lho niki. Mongko wong iki yen lali sejarah niku sami mawon kalih lali sumber. Mongko yen lali kalih sumber bakal ketiwasan. Mula jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Jas merah Petruk. Nggih, jas merah. Menawi jas kuning menika benten melih kunan. Ngaten. Nganggo wedha suci Petruk. Mongko Ngamarta niku kapitayane beda-beda. Yen namung ngangge wedha suci siji kira-kira trep napa mboten? Pripun? Mila bab menika kedah dipun penggalih. Mangke nek jimat Kalimasada lan pusaka sanesipun badhe paduka caosaken dhateng Sinuwun Mandura. Ya yen niki Ratu Mandura asli. Niki nek gadungan pripun nek palsu? Pripun ora? Soale nek jaman sakniki niku sulap niku kathah. Wong sakniki nek mobil penyok niku diketok magic. Pun saged kathah magic lho sakniki. Magic kuwi apa Petruk? Magic niku sulapan utawi atraksi
Saniki enten lho teng online ngaten niku sing jual topeng wujud manusia. Niku bahaya niku. Niku jenenge magic. Iya Petruk. Mengke kurang bejane malah Kalimasada terus didol digadekke kepiye jal? Pripun? Monggo riyen pun ate digadekke to? Petruk ora ngawur mboten guyon sithik wae kok. Kau nek kejem-kejem ki. Niki lho anteng sing jak guyon wae anteng kok. Jenengan omong wae. Masake mas. Kau ngono wae. Mergo ngerti nek kringkiane Pandhawa niku mapan ing jimat Kalimasada niku. Ngati-ati ngatos-atos waton Prabu Puntawaisa ora ngastu Kalimasada ngamarta gari ngrubuhke. Napa mboten bebayani niki mengke? Mila wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Gandeng jimat Kalimasada menika paugraning negari. Mulane ana wong sing arep nyirnake lah mbok dewa mudhun to wis. Lah mbok ratu Mandura sisan nek wani garusiku nek wani arep nyirnake Kalimasada rawe-rawe rantas malang-malang putung tetep ajeng kula tabrak. Kula wonten dawuh saking jagat parusmane jajalan iblis lanat. Aku wis graito pasukan agung sing wibawa kaya ngene. Janji ketekan dagelan elek kaya ngene iki. Nggih nyuwun ngapunten nggih. Ngadeg. Bakale mesti bubrah kabeh burahe. Menawa Petruk. Kowe nek ora ngerti tak kandhani yo. Yen para kawula ngamarta padha nyembah marang jimat Kalimasada kuwi dadi dosa. Dosa sing ora oleh pangapura. Mangke riyen nuwun sewu. Sing nyembah kalih Kalimasada niku sinten? Sing nyembah niku sinten? Panjenengan mesti nganggep yen to wong ngamarta niku do musyrik, ngaten to? Nuwun sewu lho, nuwun sewu. Musyrik niku werdine napa? Jenengan prisa napa mboten? Musyrik niku mboten terletak dari perilaku dan bendanya. Tapi terletak pada pikiran orang itu sendiri. Tegese musyrik lan boten niku sing iso ngarani ya sing nglakoni. Wong liya nyawang boten saged biji. Ning nyatane kabeh wong do ngaji-aji Kalimasada. Nyatane kaya ngono kuwi, anane ngaji-aji niku merga paugraning negara. Aku tetep sabar lho niki. Kula tetep sabar lho niki. Yasane para leluhur lan para pahlawan. Lah kowe bapakmu Petruk Semar gone ngreka-reka nglumpukke wong pirang-pirang bakal darbe sedya bangun kayangan kuwi karepe piye? Karepe kepiye? Apa Semar ki ora noleh karo githoke ning atase wong kere batur dibar 17 kok arep bangun kayangan kuwi padha karo cebol gayuh. Ah lali to. Lali. Mula nganu kula sinuwun atus-atus lho niki mengke nek gadungan barang mungkin nek palsu, nek magic iki kados nganu kedah taliti surtiti ngati-ati duga prayoga digawa ampun aja kaya bocah cilik kowe omong apa kowe mboten kuwi Semar ki mung wong kere tak andani Semar ki wong kere wae dipangan angel paradene arep bangun kayangan ki Semar kuwi duwe pikiran apa ora. Ganti personil bro salin bubuane bol Prabu bol lho bol ki sapa
Lah jenengmu ki sapa? Jenengmu Prabu Baladara to, diundang bal kok nesu. Ya nek rak ngono kuwi jenenge jangkar karo ratu, ninggal tata krama ora ngajeni. Lho, sampean ya ora ngajeni kok. Sampean ya ora ngajeni karo aku nuwun sewu. Pancen sampean ratu ning ratu rak nek apa jenenge rak ning Mandura. Ha to lemu dadi ratu. Nek teng mriki padha-padha daya, padha-padha oleh wedang segelas kowe kok kemaki. Lho sampean wis wani ngeleleh Bapak Semar ki mung wong kere wong mung batur gedibal 17. Lho perkara sampean ngeleleh aku ki ora apa-apa ngeleleh Petruk karo Bagong ki ora masalah. Monggo ning nek wis wani ngeleleh Bapak Bagong sing ora trima. Petruk barang jane ora trima ning ora wani. Arep dikepiye wae senadyan Semar ki wujude elok ning Bapak ki sing wis ngukir jiwa ragaku. Mula wajib tak ajaji. Ning nyatane bapakmu kuwi mung batur. Wong ora noleh karo githoke. Lho sampean ki ya ora noleh karo githoke kok. Lho sono, aku ki ratu. Ratu napa? Nek mbiyen ora tak coblos ya ora dadi ratu kowe kok. Ngarep dicoblos kowe kok bingunge. Malah mlayu-mlayu. Omongan apa Gong ora ding? Ketrucut ya aku. Keringan apa mboten sakniki? Jaman sampean ajeng nyalonke mbiyen ngoyak-oyak aku lek ku ndelik ning ngisor meja barang digoleki, diwalik mejane. Lek ku ndelik ning tengah alas gawe kontrakan dhewe. Lek ku bangun dirubuhke. Sesuk coblosen aku Gong ngono kuwi. Kaya ngono kuwi, wis cekak gak pake rasa kakean grom sing tanpa guna. Ora patut ing atas sing ana ing Pasewakan Agung kok nganti darta kaya ngene. Lan persajan anane Semar arep bangun kayangan iki, aku sing ora trima. Semar ki mung derajat apa mung arep bangun kayangan. Mula nek Petro ora trima Semar tak elek. Saiki nganggo cara sing merwira. Lho, lah kersane pripun kersane? Ayo, matu njaba, golek papan sing jembat. Oh, lah ngejagrut ayo, tak ladeni bol. Matu njaba. Ya, matu njaba. Harus maning jajalan kan bawane iblis larat. Udara kanane kok dadi kaya mangkin niku Prabu Baladara lan Petruk malah padha sulaya rembug. Piye Werkudara? Wah, wis ben Baladewa kakangku ya duwe adeg-adeg dhewe. Pancen aku ya wis supriya karo Baladewa kakangku. Kok lagak lakon lan lagiane beda kelawan padatan. Nanging aku ya percaya Petruk kae wis gerang. Mestine iso ngrampungi perkara iki. Ya banjur bab ngene Kakang Semar bakal mbangun kayangan dibantu. Wah, disenguyung sawutuhe. Ngelingono Semar ki momong para Pandhawa kuwi bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Wis nganti ora bisa diitung lelabuhane Semar. Mula Pandhawa wajib bantu nek perlu Werkudara saguh dadi tombok. Nadyan Arjuna inggih makaten Prabu.
sagah mbiyantu dhateng sedaya bot kerepotanipun Kakang Semar. Senadyan ingkang rai kembar ugi sagah bantu Kuku Prabu, ingkang rai kembar ugi sagah bantu Kuku Prabu. Ya Yayi kang mengkono sumengko. Yen kahananing ngamarta wis ayem tumuli tedhak ing Karang Kadempel Yayi. Nanging saiki si adi wae supaya metu njaba awat-awatana Petruk lan Bagong lan Koko Prabu ing Mandura ingkang wigati para kawula kang ora ngerti marang pojok lereting lelakon aja nganti kasempyok Yayi. Ya aku njaluk pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu, nyuwun pangestu Yayi. Surtiti ngati-ati lan aja nganti cidra ing ubaya ya Yayi.